Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih para siswa wonten ing piwulangan basa Jawa. Kados pundi para siswa pawartanipun? Mugi tansah sae nggih. Amin. Ing pepanggihan dinten menika kita badhe ngrembak babagan artikel. Menapa menika artikel? Artikel inggih menika salah sawijining karya jurnalistik kang nyata ingkang wosipun ngudari satunggaling perkawis ing masyarakat. Tujuanipun menapa? Inggih menika kanggo ngandharake gagasan lan fakta. Jinising artikel menika wonten maneka warna antawisipun ingkang sepisan wonten artikel eksplorasi. Artikel eksplorasi menika artikel kang nuduhake fakta miturut kajian panulisane. Kaping kalih wonten artikel eksplanasi. Isine katrangan bab sawijine prakara kanggo dimangerteni sing maca. Salajengipun wonten gegambaran utawi deskripsi. Inggih menika nggambarake prakara kang kedadian ing masyarakat saengga wong kang maca kaya weruh ngrungokake lan ngrasakake gambaraken kawontenaning barang, swasana, kedadosan lan sapiturutipun. Salajengipun inggih menika artikel preskriptif. Isine menehi tuntunan marang pamaos supaya ora kliru. Salajengipun cariyos utawi narasi. Ing artikel menika ana kedadian ing sawijining wektu. Ana uga tokoh kang ngadepi masalah nyariosaken satunggaling kawontenan, barang, tata cara lan sanes-sanesipun. Salajengipun artikel paparan utawi eksposisi. Ngandharaken bab sawijining topik, tujuane menehi tambahan ilmu kanggo pamaos. Ngandharaken utawi maparaken satunggaling maksud, ancas utawi samubarang sanesipun. Salajengipun inggih menika artikel penggalihan utawi argumentasi. Tujuane kanggo mbuktekake kebenaran sawijining panyaruwi, kasimpulan, alesan utawi bukti. Ngandharaken gagasan-gagasan ingkang dipun kanteni katrangan-katrangan. Dedasar pawadan-pawadan kangge panyaruwi nampik menapa nggiyataken penggalihan. Salajengipun ajakan utawi persuasi. Seratan ingkang wosipun ngajak-ajak tiyang sanes supados tuwuh keyakinan satemah sarujuk saha nyengkuyung gagasanipun ingkang nyerat. Uga kanggo mrabawani pamaos supaya nindakake sawijining pakaryan. Salajengipun artikel prediktif. Isinipun petungan utawi ramalan bab apa kang bakal kedadian. Sasampunipun jinising artikel sakmenika lajeng wonten ing ciri-cirinipun artikel. Cirinipun artikel inggih menika basa ingkang dipun gunakake ringkes lan mentes. Utawi wonten isinipun. Salajengipun ukaranipun prasaja
luwes nanging runtut. Lan antawisipun tema irah-irahan lan isi kedah sambung. Matur nuwun, cekap semanten pepanggihan ing dinten menika. Saking kula, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.